paling. Palong iki apa? Cek ini uang diguyang banyu sak dalem. Endi? Cek ana. Yo kekle. Kene wis bergelut karo anu banyu ben jo mili tak tadai. Kelu se mili. Aduh. Mancing tengah alas. Iki duduk kali apa ya? Rawa-rawa. Iki kali. Tekorane barang? Jembatan iki. Teko kono barang? Lah iki mestine kan kali nggowake nyang rawa ngono. Iki kan jembatan. Tapi kok mesak util ngono? Kan sing buka. Kabeh tertutup iki. Dibiayai ya Bang Ombo. Kalian. Iwake berarti yo akeh. Ya ber piro iki motok. Lah dibiayai ke biano. Ayo kalem, kalem. Kayak suasana vlog suasana alas alas Tenggarong. Yowee. Waduh. Ceplat ke emang? Cili kali. Anggap aja cili. Olehmu. Si gede jeprat ana cili. Alah gombal. Eh, sesuk ratu rokok aku. Ngapa? Jangko lek sore ya. G20. Yo, sapa sing muni, Mang? Mang enek munine sore ya. Oh, tak. Bisa male. Ngapa? Mana bisa ya, Pak ya? Yo yo. Apa Mang sing wis total 50.000. G20 nah. G20 iki rokok apa? Ya lho 40.000. G20 iki rokok apa? Lah kuwi endi Mang G20 mau? Mana G20? Apa wi? Surya. Uduk G20 mau nah. Iki mbok mangan ngono lho Mas tono. Wong kon mangan. Swara palung. Kok angel ya Mas ya? Ya. Hah? Mesti ini swara palung ngene. Lek truk iki. Lek truk kan kok. Iwo ngentot kuwi. Lek mana opo ya? Lah iya iso palung iki. Palung ki apa? Mano. Lek palung lek nggone dhewe ya badar palung. Enek. Lek niki adungan. Heh. Niki adungan. Siwa. Oh iya. Enggak maksudnya manuk palung. Mbok lek manuk lek iwa kan. Lek palung nggone dhewe kan. Lek
palung kan luwe gedhe karo truwo. Oh iya. Elah ditembak. Wah. Sing mau leh apa? Manukku. Ya lek sirenan mbok tembak ya ora apa-apa lho. Kene wong sing ra ngoleh iki. Sing didendho aku lho manuk apa? Kene ya manuk. Suasana orang kayak emang ganas sih. Oh, suasana peralasan iki tengah-tengah alas yang luyur mancing oleh iwak akeh. Petik-petik ya, yo mulai. Lek ngangkat ki alon-alon mas lur ngono. Lur ngono kuwi lek kenek, lek ora kenek yo mesti jedes ngono kuwi. Ri. Yo. Padha ae. Nek dindul-dindul ngono, masan ta. Balu kuwi. Aran. Nek ala mpluk-mpluk ka lo. Cek mlak to Mas. Oh, diyak iwak ya karo isar bombong. Diyak pendene. Ah. Mana suaramu, Ri? K20. Strek, guys. Lah, aja kesusu tok pedhot to. Gak ucap kok. Setrek tenan. Ayo kejar, Pak Yo kejar. Pak Yo lekas grogi yo. Ora grogi. Aku mosok jangkrik kok emoh jangkrik. Lah momo pakan jangkrik doyan. Jangkrik ketika sami gasek koyo wak pager. Ya iya wae. Loh, ini dari lari. Lek ya akhire mek dislentiki turu turu apa turu turu kejadian mancing mania. Tidurlah nyenyak. Ayo Ri. Wih, es marani, guys. Es marani ya, yo, Kang.
sing payu ya teh jari.